ita bedebah manusa ora tatanan. Ora mengko dhisik. Lah kok dadianing satriya kantheng nyeret berkasa ing wergane tumangke kuping kiwa tengen. Dedeke bungkik kakik kunting tangting. Hi, dik. Sapa kowe? Ngaku kok. Aja mati tanpa aran. Kowe takon karo aku ora mengko dhisik, aku balik takon karo kowe. Kowe sapa? Parat. Ditakoni Dru Wangsul Amagen ditakon karo aku. Jamal lumrah wong ketemu ning dalan. Takon ganti tinakon. Yo. Takon karo aku iki wadya balane juragan Mitruk Kantung Bolo. Ya aku ingkang tansah ndereke. Sartane aku ingkang diparingi gawean. Kinen ngreksa katentreman ning griya Godha Saloka. Sapa kowe? Aku tumenggung Keling Alambono. Keling Alambono, dasar kepuranyata. Sapa kowe? Takon karo aku, Senopati Ndrawati Raden Arya Setyaki. Oh. Satriya tanah Jawa kowe. Sekawit aku capet-capet krungu kondangmu kowe iki satriya sing kondang kejem, kowe iki satriya sing kondang galak. Nadyan to detekmu ora sepira ning tanganmu tiba ning dadane mungsa mesti mungsa jengkelang mung kari kuwondo. Kowe arep nyoba apa piye? Wah. Nyepelekke karo aku kowe. Yo. Sajak kowe ingkang berguguk utawa ora kena dikandhani. Kowe wangkot kowe. Kowe wangkal. Cetha Gustiku juragan Petruk Kantung Bolong ora kersa diboyong ning Karang Kadempel, kowe arep ngruda peksa. Dasar kepuranyata. Yo. Kowe arep ngruda peksa karo wadya balane juragan Petruk. Aku arep ngruda paripeksa karo kowe. Kowe tak ruda paripeksa nek pancen ora gelem bali. Ora minggat saka karepanku lakon tinju kakiran nyawamu. Yo, neng kene margane patimu. Ora minggat saka karepku kowe tak candhak sirahmu tak tukang dadam lakon dadi randha selawase urip bojomu karep.
Mediane romone buah banget iki. Rasane apa kowe? Mati. Kira aku kalah. Iya. Jar, suami gandeng, jelek. Ora dicutak kaya kok karo raket. Beli koko cowe. Hip hip. Oh ayah.
Sapa satria sisik Antarja? Sapa kowe? Aku Tumenggung Harjasa Setya. Harjasa Setya dasar kowe ngono. Arep ngrudo mari peksa juraganku, langkono kuwandaku. Wah. Wah. Edan iki dayane ngopo iki, Pak? Hoi. Dar. Oh. Ayo kowe. Hoi. Hoi. Wah. Hoi. Hei. Metu. Lah iki kok ndusel ning keleng. Metu. Lho. Mah wedang. Hei. Wah, parat. Wangsane apa kowe Antarja? Sapa satria mubur murub dadane mabur kaya manuk takon karo aku Gatotkaca. Sapa? Gatotkaca. Sapa? Gatotkaca. Sapa? Gatotkaca. Oh iya, Gatotkaca kowe. Dasar kono sapa kowe? Jalak peksa luwit. Ayo. Arep ngruda mari peksa karo juraganku arep merjaya karo aku. Langkono kuwandaku. Tak langkai tenan. Wah, bebayane ya. Wah. Edan. Ora merantasi iki karepe. Nggih. Kok medeni cangkeme kae. Lho, piye iki?
manus wae jajalan. Ning atase Setyaki mungsuh wong wedok wae kok. Teko kalah nganti tekaning pati iki piye Antasena? Sik Dik, sareh Dik. Walah. Petruk kaya ndek bojo ampuh. Tak sawang sewedoan. Ingkang maune Mak Cilik Setyaki iki nesu-nesu. Kaya-kaya arep mangan bojone Petruk. Lah kok dadi Mak Cilik Setyaki iso kegut iso gandrung kayung-yung dicekel tangane lah kok ana geni. Edan-edan ana daya ingkang gawe sirna marga ayu adikku garba ruci. Antasena, piye Pakdi? Bocah iki nek ora tetek, ora tatak, ora tangguh lan ora tanggon. Atine mesti gampang kapikut marang blendenging kanepson, blendenging katresnan wong wedok. Karo Panji Baladewa urip lho. Urip mbok menawa ana srana. Iya. Ah jan wis ora aku mesake malahan karo Mak Cilik Setyaki iki. Mangkat mrene karo dinesoni bojone. Jalaran dek kejadiane ning Semarang kae. Nggawa penyanyi malah bloko wong. Tak wenehi banyu sungut. Iso wayu nirmala temah jati temah mulya kowe. Sudawati manuta tak boyong ning kesatran Garba Ruci. Wewer ambiar. Idan Anggir Antasena. Ayo tak delok saka kono kowe kok ngebrok iki ngapa? Idan kula menika sekawit badhe ngruda paripeksa kalian bojonipun Witra. Sik, ngruda paripeksa arep seneng, ngruda paripeksa. Arep seneng arep ngruda paripeksa. Arep seneng. Ha. Wedho wae sampean ki ora. Setyaki ora tatak, ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Nyatanipun menungsa menika dudukan ina lali salah apes lan mati. Alah ming kuwi tok pahitanmu. Delon kadang wing mandura. Aku tak sing ngruda paripeksa karo wong wedok emang. Sudawati wis kelakon taruda paripeksa Petruk kelakon tak boyong. Delok wae iki kok nek nganti kegut sampean bayar aku 200. Kok malah totoan kula tak melu kula. Kowe ngina karo Nata Mandura. Ora kok ngina, Dik. Ing atase Mak Cilik Setyaki iki wong anu lho, nuwun sewu lho, wong semeleh pikire lho. Arep nek wis duka ngedape-dape, arep nek wis duka ngilani tandange, yo. Ning Mak Cilik Setyaki iki wonge semeleh. Lah kamangka sampean ki ora semeleh, sampean ki senengane mung muring karo nesu. Wah. Najan tak mung muring karo nesu, ning aku ki wong tetek tatak tanggulan tanggon. Nek aku ora tatak, ora tanggulan, ora tanggon, mesti aku wis kegut wanita pirang-pirang. Nyatane bojoku seprene mung siji. Oh iya. Yo. Bojone ming siji ning le rabi bola-bali. Lambemu. Sawangan kuwi dari wae Mandura. Dian. Lah kok dadi kaya tenggok bojot. Rong mene dan-edan. Nuwun sewu menika sinten wonten Alendra? Apa kowe sing aran Sudawati? Inggih, kula pun Sudawati, kula semahipun Petra Kanthong Bolong. Wah, menungso ora tataran. Sudawati, wonten dawuh. Kowe ingkang mateni karo adikku Setyaki. Kowe ingkang mateni karo adikku Setyaki. Kowe iso ngalahke adikku Setyaki, kowe iso melet
Melet niku kados pundi? Adikku Setyaki mbok tamani guna kasantikan aji Japa mantra asmara ndara asmara tata. Lah ning yen to kuwi arep melet karo Petruk coba ndi? Ayo Semar Mesemu. Semar Mesemu tamakno urusane Prabu Baladewa. Ora-orane aku kegut, ora-orane aku kagiwang blendenge kaneng son muruh raimu kuwi. Topat nuwun sewu. Panjenengan mriku nalendra lah kok teko duka kados mekaten kaliyan tiyang putri. Nuwun sewu sinuwun. Panjenengan mriku sinuwun Mandura, sinuwun Prabu Baladewa Gusti kula. Yo. Ayo ndi? Bojomu Petruk ndi? Bojomu Petruk ndi? Lha kowe kok tak boyong. Petruk tak boyong karang kademel. Hah? Ya tak boyong Petruk. Inggih, kula aturi sareh riyen, kula aturi sareh riyen. Wis tangane iki ora. Arep apa kowe? Pasane apa ora? Bojomu ndi? Bojomu ndi? Kowe bojone Petruk to kowe? Kowe bojone Petruk sing ora waras to kowe? Sing manahe adikku ganti gandruk-gandruk karo kowe. Banjur tok tamani aji lebur sekethik. Banjur adikku Setyaki kalah ora e. Banjur kowe adikku banjur topat. Mula ta sinuwun nalindra mriku menawi boten sareh penggalipun tartentu boten badhe jenjem lan pangandikanipun boten badhe cetha tinampi dhateng atipun Sudawati. Tangane iki ora, tangane iki ora. Wah, aku ki wong resik, mangsane apa? Moh aku tak demok-demok. Nuwun sewu sinuwun. Panjenengan wonten mriku menika badhe menapa? Aku arep ngruda bareng bisa karo kowe. Aku arep ngruda bareng bisa karo kowe. Mergo ora gelem masrahke bojomu karo Petruk. Ora gelem masrahke bojomu sing aran Petruk kan bolong tak boyong ning negaraku. Arep tak boyong ning Karang Kadempel. Mergo bapakne Petruk, maratuamu sing-sing putra buangan butuh karo Petruk. Ayo, kowe tak boyong. Petruk tak boyong. Nuwun sewu mengke riyen to. Badhe mboyong kula menapa badhe mboyong dhateng Juragan Petruk? Kowe. Kula. Bojomu. Nuwun sewu mbok iki dipun rembak ingkang kanthi srana alis wiyen. Ora kowe ayo kowe arep ngopo kowe? Arep ngopo kowe? Kowe tanganmu kok cak-cek. Tanganmu kok cak-cek kowe. Tanganmu cak-cek. Demoki tangane Prabu Baladewa. Nuwun sewu tobat kula menika nyuwun dipun welasi, kula nyuwun dipun welasi. Ora sah. Wah, jan wis. Kowe aja jengking-jengking kowe. Kowe aja ndeprok-ndeprok kowe. Aja ndeprok-ndeprok. Aku ora weruh. Aku ora arep weruh kanan, aku ora arep weruh jurang. Tobat sinuwun panjenengan menika kok teko samange panjenengan menika duka kados kula aturi sareh penggalipun. Kula aturi sareh manihipun. Badhe dipun rembak kanthi srana alis kula kantun derek. Yo. Nungso ora tatanan kowe. Kowe Petruk kowe. Terus pundi? Kowe bojone Petruk kowe. Tobat. Iki kok yo ndledek terus to ya. Kowe bojone Petruk kowe? Inggih. Rada-rada. Kersanipun Rara. Inggih. Kowe bojone Petruk? Inggih, takon bola-bali to. Kowe kok iso ndek ilmu kaya ngono kuwi? Ilmu menapa? Ilmu pengetahuan. Dudu. Wah, iki takone kok ora. Kowe iso ndek aji Japa mantra asmara ndara asmara tantra kuwi. Ki entukmu saka ndi? Menapa kula menika mboten paken aji menapa kula menika mboten gadhah kadigdayan. Ngapusi to ya, aja ngapusi to ah. Aku mau nek karo wong wedok sing ora jujur. Kersanipun kados pundi? Kowe tak boyong ning negaraku, kowe dadi marune bojoku. Nek ora bojoku tak ulehne wae. Bojoku tak ulehne wae. Ampun, Pak Tobat. Rada-rada wae, rada-rada. Ontosena kok ya ngetutke terus wae to. Mangsane apa ora? Wong arep seneng kok. Sopo? Pak Tobat. Mboten sah nembang. Wong
Mboten sah nembang, mboten sah nembang. Walah, njaluk apa tak turuti. Njaluk apa tak turuti. Wong kan jual jawel. Ampun seru-seru nek nembang aja bengak-bengok jarene wegah nek konangan. Arep aku ki wong tetek tatak tangguh lan tanggon. Nek wong wedoke kaya kowe sapa sing ora? Hahaha. Nora. Sing lanang seni bluk. Sing putri seni bluk. Topan jawel kaya. Coba ndelok kuwi. Menapa? Kuwi lho, ndelok lho. Napa? Bros. Kanton nyawange kaya dadak nembung barang monggo. Wah, apik. Kecer apa bedhug kowe? Didelok saka njaba kok sajake. Batopan. Delok astamu. Delok tasamu. Nggih. Etian. Hahaha, etian. Ana wong wedok kok tangane lumer kaya santen. Tangane Rawati kalah lumer. Tangane Rawati ku saiki kebak kapal. Mbosok buka laundry. Bendina engko ngumpahe terus tangane kapalan kabeh. Loh, manus wae jajalan sare kowe. Sudawati, aja minggat kowe. Aja minggat. Sosone aku pirembugan karo kowe kok. Lakok kowe. Malah ngulungani karo aku. Sudawati tak gretel nenggala kowe. Se. Mbok nek wis konangan ki ora usah kakean cangkem. Konangan piye? Aku ki wong tetek, aku ki wong tatak. Aku ki wong tangguh, aku ki wong tanggon. Cangkemmu ora kena. Mula ki aja sok sumbar, aja sok sombong nggih, Den. Ha iya. Ora wurung ya mung kena kok. Wahidan. Antasena, piye, Dik? Nyatane pancen awayune pol. Kandhane kok ora. Mulane aku rak mau meng ngaduh terus. Mau jare kok arep ngrudo paripeksa kok malah ora enek beneke iki nyandi. Jare si Sudawati arep dipulasara kok ora enek beneke nyandi mah meng krusak-krusek. Wae. Engko gek-gek sida dadi regane. Lambemu kowe ora. Terus nek wis kaya ngene kanan iki sapa sing arep maju? Kula tak nyoba ndara. Kowe mung arep kenek lho kowe. Aku megah. Nek jalaran Bagong mung awake dhewe malah kalah kabeh. Mengke riyen sampean aja sok ngembe, aja sok ngempuke watu ngatoske banyu. Wong ki men ora gampang kena pelet syaratnya mung siji. Apa? Aja didelok raine. Mergo pelet niku jedule saking rai, pelet niku jedule saking mripat. Nek sampean nyawang mripat karo nyawang raine, ae kenek sampean. Gedang awuh pakel. Pripun? Omong gampang lakon yangel. Wes sampean aja ngecek karo Bagong. Bagong niki wong tuwa sawang. Nek nganti mengke kula kok kegot kalih Sudawati, sampean wenang betot kula. Tenan. Kelakon bedhot kowe. Wah, dereng kantenan. Mang lenggah mriku kula sawange. Kula cobane kowe nek kenek tenan dibethot karo Pakde Baladewa. Ben kowe ya bethot mriku pun bola-bali kok ora. Wah, mikir atrajawe disasmetane kok ora tanggap. Cetha ketakone ngono kuwi wis cek. Kok isih dedet. Ya ora mokal. Tobat. Menapa menika Ki Lurah Bagong wis. Aja disawang raine.
Aja disawang matane. Nek tak sawang mengko aku kena godhog. Mengko aku kena pelet. Mengko aku terus takon rego. Ora. Tak tobat. Panjenengan meka majeng manggi dateng kula. Ora. Kowe bojone Petruk nomor 2 kowe. Inggih. Aku wis ngerti pas nang omahmu kae mah. Ya jan kowe ayu tenan. Neng aku mah nek aku kegiwang katresnan karo kowe. Nuwun sewu. Kersanipun badhe menapa kula tak nyuwun pirsa, kula tak nyuwun dawuh. Nggih, Petruk. Petruk ndi? Kon tekan kene. Arep tak jawab omongan. Nek wis tak jawab omongan arep tak boyong karo Kadempel. Inggih. Samangke kula saged mboyong dhateng pun Juragan Petruk mriki. Nanging nuwun sewu pirembaganipun mriku kedah benajeng lan panjenengan lho ki Lurah Bagong. Wah, jan wis kaya karo nglirik. Nuwun sewu. Wong rembugan ki penak-penak wong rembugan, cetha-cethane wong rembugan ki nek karo sawang-sawangan. Wah, apa? Mah aku. Tobat. Nuwun sewu lho panjenengan menika pun kaya adi kula Ipe. Siyatanipun kula menika semahipun Juragan Petruk, panjenengan menika adinipun Juragan Petruk. Wah! Nuwun sewu nek rembugan ki mbok yo marep mriki. Ora demok-demok kowe. Ngawur ora. Madhep mriki. Wah, jan wis ora. Tobat. Apa ya ana jamak rumahe wong perembugan kok sirahe ndangak. Ora men sirahe, sawake ya ndangak iki. Kumangsane apa kowe nyepelekke karo aku? Nuwun sewu. Kersanipun badhe kados pundi? Kersanipun badhe kados menapa? Walah kaya ngono kuwi to. Strekrok ya. Menapanipun Pak Tobat? Pira, Wah? Pinten menapanipun? Umpama Petruk tak ijoli det ngono pira? Pak Tobat. Aku ki adimu lho, Mbak. Iya, ora usah basa kowe karo aku. Iya. Upama Petruk tak boyong ning Karang Kadempel tak jak bali. Ning nek Petruk ora gelem kowe ijole ngono piye? Iki kula sagah mawon, kula purun mawon. Terus pira? Pinten menapanipun? Alah nek kaya ora biasane. Nanti kaya lengganane Tobat. Alah nek. Pira? Mboten kalian sederek menika mboten bayar gratis kan. Wah, elok kowe. Aneng ya ki engko upamanipun dos pundi? Upamane aku sida karo kowe lho. Inggih. Aku engko korban kebethot. Inggih. Bangen aku dibethot karo Sinuwun Baladewa nek umpama sing bethot kowe wae piye? Tobat panjenengan kok iso wae. Weh, ora kok iso wae aku ora banyol, aku ora gojek. Tenan lho iki. Nek sing bethot Sinuwun Baladewa ora nganggo kuku ora lara banget. Inggih. Nek kowe ora mesti. Ya toh. Nuwun sewu Pak Tobat. Panjenengan menika kersanipun dos pundi kula mboten tanggap. Wah, tanggapno. Nek ora tanggap kuwi tanggapno. Mateng ajine boros gedhi. Den dumuk padare sang Lurah Bagong plakapi Dara Sirna Margalayu. Wah! Kuncine niku aja disawang raine, aja disawang mripate. Delok niki.
Ndratasena mang delok kula. Kula ora kenek to, kula ora kenek to. Iya Gong iya. Wong leleng kula. Mriki Mas. Apa? Telek. Jare wong ora arep nyawang raine. Jare ora arep nyawang mripate, kaya sida kekut takon pira regane. Sida mboten nyo. Mumpung kula lagi lejar penggalihe. Wis ora weh. Aku mesake karo kowe. Apripane iki wong ya kasunyatane kaya ngene. Weh lah. Pakde piye sira? Gong pripun? Aku krungu gembruduk suarane wadyabala. Sajak ngruyuk karo awake dhewe mlayu belajar dhewe belajar ayo ana sira wah ngancur lakon ning angin kukurang grandeng karo Guru Kurnita Guru Kurnita rek kagiri Arjuna kula wonten paringan dawuh Pragadara Kresna kakangku apa aja kaget aku ngendhek lawan lakumu ya lakune awake dhewe nggone bakal ngupadi ana ngendi durunge Petruk kantong bolong inggih menapa mboten pitados kalian lekasipun Sanjapara lancur-lancur Pandhawa yayi wonten dawuh anggonipun Kakang nganti kelawan Arjuna iki merga pun Kakang duweni rasa sumelang sartanipun Kakang duwe rasa kuwatir. Liripun kados pundi? Mangertiya. Kejaba negara Ngamarta ingkang ketaman dahuru ya kuwi Prabu Godayitma. Ingkang rikala semana bakal mboyong srana peksa marang garwa Prameswari negara Ngamarta ya kuwi Dewi Wuradrawati. Negara Ngamarta ora nduweni daya ingkang disababake koncaten lancur-lancur Pandhawa. Banjur saiki papan dununge ana endi ora dimangerteni. Malah iki pun Kakang duwe rasa sumelang sartanipun Kakang duwe rasa kuwatir marang para anak-anak Pandhawa. Mengko gek-gek nggone bakal goleki sartane mboyong Petruk kantong bolong gek-gek nampa kacintrakan. Kresna tenono aku Kresna. Sultan Yayi Prabu Kresna tenono pun Kakang Yayi lho menika malah Koko Prabu Baladewa dawah saking Antariksa wah edan ora pati dugamul kados pundi Koko Prabu menapa sampun pinanggih kan Petruk kantong bolong wis aja kaget kono apa to sababe pun Kakang tiba saka langit pun Kakang tiba saka Antariksa nggih merga pun Kakang nalika semana wis ketemu kan Petruk kantong bolong nanging ewoke kahanan pun Kakang bakal mboyong kan Petruk kantong bolong lah kok jebul tinemune Kresna Petruk kantong bolong ora gelem tak boyong mergo ngutha laton merang kampus jingga mundhat datan Ratu malah nalika semana pun Kakang dihukum pati obong ana ing negara Sela Purawardaya ingkang dadi wewengkon kebanget keperintah omahe Petruk ya ing griya Kuda Saluka
Mengaten matuku sampun minangge kalian Petra kanthong bolong wis. Banjur kados pundi kawutanipun para lancur-lancur Pandhawa? Berdiya. Para lancur-lancur Pandhawa dipeksa supaya nyumurupi pun kakang ingkang dihukum pati obong nanging isih ana dewa ingkang welas kalampun kakang Sang Hyang Asih-Prana iku swara banjur raganipun kakang. Banjur pun kakang dikanthi munggah ning kayangan Ndara Dirbawana Kresna. Lajeng saestu saya kados pundi? Ayo, derekno pun kakang, derekno pun kakang. Tututana lakunipun kakang. Wah, Baladewayu. Mesake timen kahanane menungso ingkang dihukum mati obong kamangka tanpa nduweni dosa. Coba tak tontone, tak sirepe genine. Tak tonton tak sawang sapa jatine ingkang dihukum mati obong iki. Yata laruta sangking kutha Sangkara kula yen tan mutusa Sang Sri Prabu Godayatma. Wah, parat kowe Kresna. Kowe keparat kowe. Kowe tak jaluk nalika aku sowan ana negara Ngamarta. Dewi Wara Drupadi tak jaluk malah aku tok gawa mrene tilase aku bar tok obong iki karepmu piye? Kowe kena mendho apa ora yen to tak kandhani. Yen to kowe isih gelem mendho slamet uripmu. Aku ora sudi. Taunane winten ora bakal mendho karepanku. Yen to durung nglakoni nyanding Dewi Wara Drupadi, mati dening aku kowe. Wah! Apa kuwi? Wah! Kakang Semar kok dadak dandan cara sandangan Kanalindran. Buat-buate kula arep selak ora sabar. Kula gawe dahuru teng negara Ngamarta. Kula gawe pawadan. Nek kula arep mboyong Dewi Wara Drupadi. Lah kok wangkot Pandhawa ora tanggap-tanggap kula sasmitani. Njur karepmu? Kula munggah teng Ndara Dirbawana. Kula nyuwun digendhong kalih Sang Hyang Asih-Prana. Delalahe ngepasi kahanan sinuwun Baladewa dihukum pati obong. Iya, nggih. Lah diganti kalih kula. Walah dadi iki lelakon leh munggah. Oh, nggih. Petruk anak kula durhaka kowe. Sik, sapa ngucri badan kuwi parap? Iki penyakite apa? Kowe ora bali-bali, mung takon bali 40 tahun kok ora ndang bali-bali, malah bapakmu tok obong iki ngarepmu piye? Iya. Kurang ajar kowe. Diadili mawon niku.
Rumangsane apa Petruk kok ndek patrap sak geleme dhewe. Wah, adalah. Ora kok sik. Sapa iki ratu ireng semani kaya pitik. Ya pitik semani. Kira-kira kowe iso ngendhok ireng apa ora? Rumangsane apa? Nyepelekke marang Nata Ndrawati. Petruk, apa? Kowe gelem tak boyong, bapakmu lho nganti kedarang-darang lakone. Ya men. Pokoke aku mau diboyong. Pokoke aku mau diboyong nek kon bali ning Karang Kadempel. Oh, ketiban Senjata Cakra mati kowe. Minggir Kakang Semara. Ha, nggih, nggih. Mati kowe. Wah, bebayani iki. Wah, aduh. Wedan, ampun sinuwun, ampun. Melek. Liyane nyambut gawe usung-usung pedhi karo usung-usung semen kok. Penak-penak turu, goblok. Loh. Bojoku ndi, Kang? Bojo apa? Puntawati, gawe wedang kae. Kowe liyane nyambut gawe kok penak-penak turu ning jogan. Rumangsane apa? Ki mau ngimpi to. Ampun. Lah kowe ngimpi apa turu iki? Aduh. Ora apa-apa penting ngimpi ndek bojo pitu. Lah kowe kok ngimpi apik ora ajak-ajak aku kowe. Ki lho. Panjang kamu wis meh kelakon. Apa? Lah kowe arep bangun desa ki lho. Wah jan wis. Aku ki sangka senengku arep dibantu karo ndara-ndara Pandhawa lek kowe arep bangun desa ki nganti kegawa ngimpi kong. Wah kowe makane nek turu ki aja dipikiran sing neka werna. Saking senengku nganti kegawa ngimpi. Jebul iki mau ngimpi. Wah. Sepurane ya, Gong. Wah, kowe iki ya ora mikir, turu ora mikir. Kae gek dewangi le dong usung wedi kae. Ya. Iki mbangun tenan to iki. Wah, jan wis ora. Oh iya ya. Lah witekno sing blonjo semen ya kowe wingi. Heeh. Nek ngono iki kelakon tenan penjang aku mbangun desa. Kelakon. Infrastruktur apik. Heeh. Bar infrastruktur iku wingi program sing mbok omongke moralitas. Heeh. Ya wis kono gak diwangi le usung-usung kae kok ora. Aku njuk ngapura tenan kok. Wah, turu wae ora. Mangsane apa? Ndara aku Dara. Yo. Sesek dodo kula. Sebabe apa? Kowe iki mun tuwa rekane arep melu usung-usung pasir, usung-usung semen. Nganti kesel. Wis tuwa ya ora usah temandang. Ben aku karo kadang-kadangku Pandhawa wae. Karepe ya men Semar ki ora ming meneng, Semar ki ora ming delok. Yo, matur nuwun nggih, Ndara. Padha kula. Sedaya luput kula sak anak-anak kula nggih kula ngresaya para Pandhawa kinen anak kula Petruk mbantu anak kula Petruk anggenipun badhe nggih gayuhan inggih menika mbangun desa sak menika pun meh kasembatan napa kok dipun lajengaken sak mangke kathah luput kula sak anak-anak kula sak rombongan kula mugia panjenengan paring pangapura padha-padha ora dadi ngopo nggih. Malah kula ugi nyuwun pamit sedaya lepat kula dalu niki mugia saged dipun pangapura dening sanipun para warga masyarakat ing Bladho lan sak pengger kula sak rombongan warga masyarakat ing dusun Bladho tansah manggiya ayem-ayem tata titi lan tentrem gemah ripah kartata turta raharja didohke saka ama didohke saka Gudha Sengkala dicaketke marang karaharjan lan karahayon. Yo
Wusana panutupe ngatur slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Golekane ampun lali, Ndara. Yo Semar yo.